janjine ngono kuwi ya tekan ana. Terus kita niki nalikane bicara babagan janji dipun dawuhna janji niku warnane ana loro. Ana kalane al-waqtu allazi bainahu wa bainallah wal waqtu allazi bainahu wa bainan nas. Janji niku ana loro. Ana kalane janji antarane kita dumateng Gusti Allah lan janji kita datang sak padha-padha manusane. Niki dipun perintah nekane kabeh. Dan janji kita dumateng Gusti Allah niku dos pundi? Janji kita dumateng Gusti Allah niku fa ayyasbuta ala imanihi ilal maut. Nalikane kita niki sampun nekseni ora ana pengiran kejaba Gusti Allah kala wau. Dan akhirnya kita niki duweni keimanan dumateng Gusti Allah, mongko wong sing nekani janji niku netepne imane, jaga imane, dipun dawuhna ilal mauti sampai tekane pati. Pak, Bu, sampun iman to nggih? Nah niki janji kita dumateng Gusti Allah. Nek wis ngoten niku dijogo piye carane? Imane dijogo sampai tekane pati. Mula nyuwun sewu, nalikane wong urip nang donya niki ora ngrasakno nikmat tok, kadang-kadang ya diuji kali Gusti Allah. Ujiane Gusti Allah niku ya minangka ujian keimanan. Jajal panjenengan, jajal kita jane wong iki imane sepiro. Makane wong niki imane munggah mudhun, kadang yo imane mantep tenan, kadang rada suda. Jenengan dijak ngaji ngeten niki rakyat tak seminggu pisan, tujuane opo? Njogo iman. Imane rada suda, entuk pitutur ngaji ngeten niki, akhire imane mantep malih. Sesuk imane rada suda maneh, kepanggih malih, ngaji malih, imane mantep malih. Kula nyuwun sewu, jenengan nate boten ngraosaken pas jenengan ngaos duka teng pundi niku panggonane, moro-moro ngaji niku delala kok ngepasi kondisi jenengan. Umpama jenengane diuji Gusti Allah pas dalam kondisi ra patek sabar, moro-moro ngepasi jenengan kok sabar. Tahu nanti yang boten kena boten niku. Ya nek jenengan rumangsa kena lho tujuane